بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala Rasulullah wa malane ngopo adatane siap-siap sira lahar ing sa'ah konto kantakon persiapan mopo. Qala ngendika sapa raja la sa'ah orang ana suwiji-wiji ilaane kejaba sak temene ingsun ugi buku seneng ingsun Allah ing Gusti Allah wa Rasulullah lan utusaning Allah mboten gadah persiapan apa-apa lho Kanjeng Nabi sing kula jagaan hanya kula cinta Gusti Allah lan cinta Gusti Rasulullah faqala mongko ngendika Rasulullah antau taisira kuma aman bakal kumpul karo wong ahbab takang seneng sapa sira. Awakmu bakal kumpul karo wong sing kok seneng. Ujare Kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa Anas. Sausi aku krungu hadis kaya mengkono iku, awakmu bakal kumpul karo wong sing kok seneng. Sama farih namung kora bungah sopo kita bisa ingkang suwi-suwi farhana kaya bungah kita bika walin nabi kelawan dawe kanjeng nabi anta ma'aman ahbabta utawi sira bakal kumpul karo wong kang kok senengi. Kala Anas wa ana uta ingsun ugi buku cinta ingsun an nabi ing kanjeng nabi wa Abu Bakar wa Umar wa Arjulan arep-arep ingsun an aku nak yen to ana ingsun iku ma'ahum sartane kanjeng nabi Abu Bakar Umar bihubi sebab seneng ingsun iya Umar ing kanjeng nabi Abu Bakar lan Umar wa ilam akmal senajan ora bisa nglakoni apik sapa ingsun bimisli amalim odo karo kelakuan api Abu Bakar kanyen Abu Bakaran Umar bondon mek seneng toke lumayan. Anabi Hurairah kola kola Nabi sallallahu alaihi wasallam lakotan teman-teman ono fimane kuwong koblakum kang sak durung siro kape mimbani Israila rijalun sopo piro piro nglanang yukan limuna yukan lamuna kang podo yukan lamun no genegi diparingi wahyu sopo rijalun biyen wakeh lo wong sing diparingi wahyu karo Gusti Allah tapi min ghairi ayakunu saking tanpa yen to ana sapa rijal anbiya karo nabi-nabi tapi bukan nabi tapi oleh wahyu padha karo oleh ilham fa iyaku lamun ana min umati sang umatku ahadun sapa wong suci mindum di antarane rijal iku fa Umar mongko Umar nek umat Muhammad ana wong sing kaya oleh wahyu saiki diarani oleh ilham-ilham diantaranya yaitu Sayyidina Umar an Abdillah bin Umar annahu sak temen yang kelakuan ja'ahu kenekan ing Abdullah sopara julun min ahli Misro si jining jino Abdullah bin Umar ketamonan wah Mesir fakola sopara julun lau maring Abdullah bin Umar harta'lam ono tawaru siro anna Usman sak temennya Usman iku faro Melayu sapa Usman yauma Uhud ini dalam dinane perang Uhud kola sapa Abdullah am iyo memang termasuk wong sing keplayu biyen iki tukang fitnah ini yang dari provokator dulu istilah sing iso dadi jiji Islam yo gara-gara wong model ngene iki
uripin dolek salah, dolek salah, dolek salah. Biasa sing akeh sing niru saiki nang Jakarta. Sumber itu ke Jogja. Fakola moko ngucap sapa rajul ta'lamu rusira anna usak temene Utsman ta ghayaba iku tapi gak ndelok sebab e ta ghayaba iku ora melu sapa Utsman an Badrin nalikane perang Badar walam tasyad lan ora teko sapa Utsman. Utsman gak melok perang Badar padahal Utsman gak melok perang Badar kan mergo diperintahno Kanjeng Nabi nunggu anake Kanjeng Nabi loro. Kala ngucap sapa rajul tak lamu weruh sira ana sak temene Utsman ta ghayaba ora nekani sapa Utsman an bai'at ridwan sanggo bai'at ridwan falam yasyad mongko ora nekani sapa Utsman la ing bai'at ridwan. Kala ngendika sapa Abdullah Na'am iya iki sama kita ini hadis ini yang cepat doman bujate Islam sak jiagat ya gara-gara ini gara-gara rojulun min alami seru ini. Nah ini ditiru om Jogja biasa rata-rata mahasiswa yang miru ini sumber itu ke Jogja ya sama Indonesia ini sak jane karek sak langkah tok iso dadi negara gemah ripah lo jinawi gara-gara lakon ini bujat sampai saiki dan akan menjadi negara paling melarat ya Indonesia yuk gara-gara persis ini iki hadis sitok iki sama titeni sama nangen-nangen iki sama mengeluarkan ku pengalaman yang luar biasa ini sama otak urip ini sejarah bujat Islam yuk gara-gara hadis sitok iki iki ceritanya doa iki berkait dikenalikannya waktu itu opar nih sing dadi gubernur nang gone Mesir Amr bin As. Waktu itu tentara Islam baru nyerbu ning gone kerajaan nang Mesir sing paling kuat sing dipimpin waktu itu misalnya kanjeng Nabi dhewe kok iku ceritane dawa banget ya. Nah iki pas no, pemerintahan pusat Sayyidina Utsman kosong. Nah iki provokator teko sehingga jadi pembunuhan Sayyidina Utsman dan Islam wis menguasai seluruh daerah-daerah Afrika apa daerah-daerah Eropa bujat gara-gara wong siji iki. Sehingga buyar. Mestine Islam iso nguasai donya gak sida ya mergo iki lakone. Kayak-kayak biasa gitu tapi ku juru banget ini tapi berkait loh kantian sama ngapal sejarah disik supaya cek iso jadi wong pinter dengan apal sejarah jadi sumbernya sakjane Islam iso nguasain donya gagal total gara-gara ya Allahu Akbar ya persis ini. Terus jane jadi pembunuhan Sayyidina Utsman alasannya dolek-dolek atau Sayyidina Utsman gak salah semuanya itu tapi kok mulai dolek wis itu sampai jadi terusnya Sayyidina Utsman dipateni dengan alasan seri Utsman gak melok perang Badar Utsman melawan Uhud melarikan diri Utsman bai'at Ridwan gak melok Qala Ibnu Umar Ta'ala rinio siro ubayin rano yang sunlah kamarang siro amma firoru anapun tawi keplayu ni Utsman ya umma Uhud yang dalam dinani perang Uhud fa'asyad moga nyekseni yang sunan Allah hasak temani Allah ku afa nyepura Allah andu songa Utsman wa ghafara nyepura Allah lau maring Utsman wa amma tako yubu anapun te ora meloe Utsman an Badrin songa perang Badar fa'in nao sak temani kelakuan karena cukup ada tahu itu jadi buju ini Utsman Soho bintu Rasulillah putri ini Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakana telan ono sopo bintu Rasulillah marido taniku loro fakwala nanti kalau maring Utsman sopo Rasulullah innalaka saat temennya kedua siro ajiro rojulin apa ganjarane wong lanang
miman songo wong sahita kang nekani man Badrun ing perang Badar. Utsman aja melok perang Badar. Mergo Utsman diperintahno jaga putrine Kanjeng Nabi sing lara. Lan ganjarane padha karo melok perang Badar. Wasah mau lan bahagiane man mang. Wa amma taghayyu fa anapun ora tekane Utsman an bayati Ridwan songo bayati Ridwan. Kalau kan alamun ono ahadun sopong suici aza bibat lima kata ikul weh mulyo ono ing jiruning negoro Mekah min Utsman kuli Utsman lamba asaw yaktine ngutus kanjeng Nabi hu ing ahad maka nau dadi gantine Utsman famba asa mongko ngutus sopo Rasulullah Utsman ing Utsman Utsman oleh petugas khusus waktu bayatul Ridwan untuk sebagai opar intele Kanjeng Nabi wakana telan ono bayi atur Ridwan iku bakda madha apa sausya oleh budal sopo Utsman ila Makkah mari Makkah gua tugas yang paling berat fakola mongko ngendiko sopo Rasulullah mongko agawe ngendiko sopo Allah biaci klan astani Rasulullah aliyu menakang tangan hadihi yadu Utsman hari utawi kilah yadihi liumna iku yadu Utsman podo karo tangane Utsman naiki gantiku sere Mekah makiliku Utsman padro pamungkonya jenggepu akan kanya Nabi biya kelawan yadihi liumna ala yadih yang atasi tangane Utsman Utsman dibiat kongan budal makili kanya Nabi di negara Mekah sehingga Utsman gak melok bayi atur Ridwan jadi gak ono salahi sejatine Utsman sampai Utsman dibunuh dengan alasan gak melok bayatul Ridwan, alasan gak melok perang Badar, alasan perang Uhud melarikan diri. Fakola kanya Nabi hari utai kira biat ikuli Utsman kedui Utsman fakola lahu mungkongan diko lahu maring rojul sopo Ibnu Umar idhab budalo siro biha kelawan ikilah jawaban ay bihadil ajwibah al anain dalam saiki ma'akasar tanisuh sudah ini awakmu nyalah no sampai Allahu Akbar gayane koyo yoyo ikulah jawaban ini awakmu nyalah no Sayyidina Utsman dah tapi terpaksa Utsman saya dipateni dengan alasan-alasan tadi iku isone ndoleki salah tapi tidak bisa menyelesaikan masalah. An Ali radhiyallahu anna Fatimah sak temene Fatimah syakat iku wadul so Fatimah ma ing bareng yalko kang ketemu apa mamin asari roha so ngebekasing gilisan Fatimah iku bisa jan putrine Kanjeng Nabi tapi sek kerja sendiri nek kapan tuku jagung digilis dhewe gak kok ndel-ndelno jamane putrine Kanjeng Nabi tangane gak gelem nyekel penggawean cara saiki ndeplok dhewe sampe tangane ngapal itulah Siti Fatimah fa'ata mungkin nekani sapa Nabi Kanjeng Nabi nekani annabiya ing Kanjeng Nabi sambiyun apa tawanan-tawanan fantolakot mongko budal sopo Fatimah falam tajid mongko ora nemoni Fatimah ing Kanjeng Nabi bahwa jatat mongko nemoni Fatimah ing Aisyah fa'ahbarat mongko cerita Fatimah ing Aisyah Fatimah ing Kanjeng Nabi karepe njaluk babu lah supaya dhewe gak ndeplok dhewe tapi gak petuk Kanjeng Nabi petuk Siti Aisyah kalau majaan nalikani teko sobaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ahbarat mongko nyeritani uing Kanjeng Nabi sobaan Aisyah bimaji Fatimah kelawan tekani Fatimah Aisyah cerita Fatimah wau ngeriki karepe kain dolek no babu ke tangannya pegel sampai meloncat ndeplok dewi kolam sobaan Ali fajak mongko teko sobaan Nabi Kanjeng Nabi ilai namaran kita wakot akhirna lan teman-teman semapan sebab kita mandoji anak yang gonturu kita Kanjeng Nabi dalu gek teko
pas Sayyidina Ali wis mapan turu karo Siti Fatimah. Fadhabtu mongko budalan sapa ingsun li aku ma krana tangi sapa ingsun. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, alamataniikuma ing atase panggonan sira loro. Wis gak usah tangi aku pitak runung jare Kanjeng Nabi. Faqo atamu ko lumbuh Kanjeng Nabi bainana ana antara kita. Hatta wajatu sehingga nemoni ingsun barda ko damai ing ademi delamaan lorone Kanjeng Nabi ala sodri ngatasi dodoku. Kanjeng Nabi langsung tengok-tengok no antarane Fatimah lan Sayyidina Ali semus mapan turu sampai sikile Kanjeng Nabi nempelek no dodone Sayyidina Ali kok wadem kaya ngene. Waqala Kanjeng Nabi, alau alimu ana ta ora ngulangi ingsun kumaing sira loro khairon ing perkara kang luwih bagus mimati timbang barang saal tumakang jaluk sira loro ni ing ingsun. Ali Fatimah iku rek anake dhewe Kanjeng Nabi, anake buta babu direwang mergit adang no omahe malah diulangi aneh kon gelem tak ulangi sesuatu sing luwih apik kanggo ndhewe sira loro. Ali Fatimah, wong sing paling parek ring Kanjeng Nabi ya Fatimah putrine dhewe. Tak ulangi ngene ya. Ila akhawtu manalikane mapan sira loro mando jimu kakuma ing gun turu sira loro kon nek mapan turu ngene iki ya. Aja lali tukang biro maca Allahu Akbar sira arbaan wasalasina ping 34. Watu sabiha moco subhanallah siro salan wa salasi naping 33. Watahmata moco alhamdulillah siro salasan wa saping 33 ganep 100. Fawwa utawi tukambiro khairun iklu bagus lakuma kedui siro lo min khotimen timbang pelayan. Lu yapik timbang kontak kei pelayan, giopo pelayan bareng. Kaya nabi dong putri ni dewi. Putrine tangane ngapal mergo ndeplok dhewe njaluk babu gere wong malah diulangi ndonga. Tapi sampai saya dadi sejarah baik lho ngene iki, ki pedoman jendel-jendelno domane anake wong gedhe, anake camat, anake bupati, melete. Ki anake Kanjeng Nabi lho ndeplok dhewe. An Abdillah ibn Zubair kala kunto ing nongsun yaumal ahzab endane diane perang ahzab suil tu tentatekno ingsun anak ingsun wa Umar ibn Abi Salamah finisa ing dalam piro-piro njogo wong wedok. Dadi nek ana lunga perang iku ana bagian tentara sing njogo nok nggone desa wong wedok-wedok kan harus ada penjaga hansip bagian tugas di rumah gak melok budal perang. Panazor tu mengkoni ali ingsun faizan dumatan angau tay ingsun bis Zubair kepetuk Zubair ala faros yang atas jarane Zubair yakhtalifu ila bani Quraidoh marota ini bula bali sapa Zubair ila bani Quraidah maring bani Quraidah marrota ini ping pindho au salah santo ping telu falam maraja tu nalikane bali ingsun kultu ngucap ingsun ya abadi oh bapakku ya Abdullah bin Zubair roa itu ka ningali ingsun ka ing samantah talifu bula bali sampean kola ngucap sapa Zubair au hal ra'aitani panata ningali sirani ingsun kan ro ta ya bunaya anakku Abdullah kultu ngucap ison nak mungkin kula semerat kala ngendika sapa Zubair kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika Rasulullah mayita sampane yakti iku nekani man bani Quraidah ing ceritane ing kabar ceritane Bani Quraidah fayakti mengko nekan ana sapa mani ing ingsun bi khawarim kawan ceritane Bani Quraidah sapa yo sing iso
nyerita nuring aku tentang kaya apa saya kabari Bani Kuroido. Bani Kuroido itu panggonan wong-wong Yahudi sehingga pe mungsoi Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi gawe intel diantara ini intele Sayyidina Zubair. Fantolak temongko budal ingsun fana marojak tu nalikane bali ingsun jama'ali moko ngumpulakan maring ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa wayi ing wong tuwa loro ne Rasulullah maksude demi bapakku demi mbokku kan ngapi sampe wani sumpah demi bapak demi ibu faqala moko ngendika Rasulullah fidaka abi wa ummi dadi tebusanku marang sira so bapakku lan ibuku mergo Zubair wong sing wani dadi intele Kanjeng Nabi nyeleksi nyelidiki mungsuhe Kanjeng Nabi yaiku Bani Quraidho. Antolha ibni Ubaidillah qala lam yabqa ora tetep ma'an Nabi satane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di tilkal ayyam ing dalam setengah mengkono-mengkono dino allati qatala kang perang Kanjeng Nabi fi na ing dalam tilkal ayyam wairi sa'liani ingsun wa wairu sa'din lan sa'liani sa'at wa andu tolka anau sa'at temani tolka ki wafa an nabi wafan nabi biadi fadur bafiya khata iku wafa an nabiya wafa ini wako wafa ya wako aja membingungi ono wako tuli diwaca wafa menengae wako iku njogo sapa tolka an nabi ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ya di lantas tanik fadhil khatas kelawan tangane sapa tolka nalikane perang Uhud Joko Kanjeng Nabi faduriba monggo den bacok apa fi ayat kata salat saya go cimpe apa ayat mbelane Kanjeng Nabi joko nang ngarepe Kanjeng Nabi sampe tangane kebancok sampe dadi cimbene biyen durung ngono operasi saiki sono iku wong sing mati-matian mbelane Kanjeng Nabi sampe tangane cimpe yaiku Tolhah bin Ubaidillah nalikane perang Uhud. Iki sejarahe diwaca sampe saiki ya. Sopo wae jenenge. Iku seoleh komisi ganjaran selagine Islam sek jaya, kok jayane Islam diantarane gara-gara wong sing jenenge Tolhah bin Ubaidillah. Sampe ngurbakno tangane demi mbelane Kanjeng Nabi. An Sa'id ibn Abi Waqqas kola jama' ali ngumpul marang ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam abawahi wong tuwa lorone Kanjeng Nabi yauma Uhud demi bapakku demi ibuku sapa wong sing dilem-lem Kanjeng Sa'ad bin Abi Waqqas mati-matian mbelani Kanjeng Nabi iki sampean kudu roh pejuang-pejuang biyen sing harus dihormati di antara Sa'ad bin Abi Waqqas wano kirim Fatihah yore wong ngene-ngene iki lho kadang kirim Fatihah wong sing gak jelas wak man wak jan wak ran sing pejuang-pejuang ngene iki lho nek sampean kepengin dadi wong sing oleh kiriman dadi calon pejuang sing tangguh. Anil Miswar bin Makhromah anak Ali yang sak temene Ali khotoba ngelamar sapa Ali binta Abi Jahal ing putrine Abu Jahal. Sayyidina Ali tau ngelamar putrine Abi Jahal padahal Sayyidina Ali ku mantune Kanjeng Nabi. Fasami Abi Dalika mongko krungu kelawan mengkono khotobah soal Fatimah Siti Fatimah putrine Kanjeng Nabi krungu fa'atat mongko nekani sapa Fatimah ing Rasulullah fa'qalat mongko ngendika Fatimah yas'amu nyono kaumuka sapa kaum sampean anak-anak sak temene sampean iku latahdhub ora tau muring-muring sampean libanatika krana mbelani putri sampean. Siti Fatimah lan Kanjeng Nabi wong-wong pun ngerti nek sampean mboten kira mbelani ring putri sampean. Tapi wa hadza utaikilah wong aliyun alina kikun badhe nikah binta Abi Jahal ing putrine Abi Jahal. Tapi Sayyidina Ali dadi kawin kali putrine Abu Jahal mosok cah kok pantes. Oh,
wong Kanjeng Nabi kebisanan karo Abu Jahal. Wong sing paling jahat sak donya kabeh ngerti sapa iku Abu Jahal. Sampai saiki umum nek krungu Abu Jahal, Abu Jahal, Abu Jahal. Sampai saiki gak ana wong wani ngendhawi jeneng Abu Jahal, wani kira-kira. Jajal men Abu Jahal. Nang kula hapse wani titik-titik. Abu Sufyan sedo wani. Jeneng Abu Sufyan. Tapi kene wedi ya jeneng Abu Sufyan. Mungsoe Kanjeng Nabi nomor 1 sing paling larang kan Abu Sufyan. Nek ono jeneng Abu Sufyan dilehi wong durung. Abu Jahal. Mungsoe Kanjeng Nabi senajan ngoparane iku nek iki cerita, tapi kan wong nek kapan seneng Kanjeng Nabi kudu modele benci ring wong sing biyen mungsoe Kanjeng Nabi. Faqama mongko ngatek sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasami atmoko krung fasami itu wong krungu ingsun lho ing Rasulullah kina tasyahud tasyahud nalikane maca tasyahud maca asyhadu sapa Rasulullah ya kulo ngendika Rasul amma ba'du angkahtu Abul As ibnu Rabi' ngawekno ingsun ing Abul As bin Rabi' fahaddasani wasaddaqani pakat dasa mongko nyeritani sapa Abul As ni ingsun nasoda kelem percaya Abul As ni ingsun wa inna Fatimah sak temene Fatimah iku bid'atun minni leluwian minni sapa ingsun Fatimah iku putriku wa ini sak temene ingsun akro iku sengit ingsun ayasu aha ing yen nyusahaken ingsun ayasu aha ing yen nyusahaken sapa Ali ha ing Fatimah wallahi demi Allah lantas kami ojo nganti dikumpulno sapa bintu Rasulullah putrine Gusti Rasulullah wa bintu adwilan putrine mungsuhe Gusti Allah pindah rajulin ana sandi wong lanang wahidin kang siji yaitu Sayyidina Ali. Fatakaro kamu ninggal sopo alion Ali al-khibata yang ngelamar no. Gak situ iki kan kena digawe apa ular-ular ke hadis-hadis ini digawe pedoman untuk perbandingan wa andu miswar kuala miswar sami tukungu yang sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya karo merana Rasulullah sihron lahu mimbani abdi syamis zakaro sihron ing mantu lahu kedua Rasulullah mimbani abdi syamis songgo anak turune abdi syamis iya nono jeneng abdi syamis kaulane serngenge durunge islamian fa'asnamu ngelem-ngelem Kanjeng Nabi alai ngatai sihron fi musoharotihi ing dalem oleh dadi mantune Kanjeng Nabi ya marang sihron fa ahsana mongko bagus-bagusno Kanjeng Nabi kala ngendi Kanjeng Nabi hadasane cerita sapa sihron ing ingsun fasodako mongko benerno uta cocok bener sihron ing ingsun mawadan janji sihron ing ingsun fawafali mongko netepi iku fawafai netepi janji sihron marang ingsun ana abdillah Ibni Umar kola ba'asa utusan sopan Nabi ba'asan ing utusan Kanjeng Nabi ngutus ijining utusan wa ammar lan dadekno kepolo Kanjeng Nabi alaihim ing atase ba'asan ing Usamah bin Zaid fanto ana mongko nyatoni sobat junas setengah menungso gak enak ya nyacat ya mongko nyacat sapa bantuna setengah menungso fi imaratin dalam oleh dadi pimpinan Usamah. Usamah waktu itu sak cilik tapi iki anak angkate Kanjeng Nabi tau ya cah cilik kok didadekno pimpinan yo kaya apa fakola mongko ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi intat unu lamun padha nyacat sira kabeh fi imaratin dalam oleh dadi pimpinan Usamah. Fakot kuntum mau teman-teman ono sirah kape tat unu nyacat sirah kape fi imaroti api yang dalam oleh dadi pimpinan bapak ni Usamah mingkoblu saat durungi padahal saat durungi iku sing ditugasnya iku Zaid
bapaknya Usama Zaid mati dalam perjuangan itu. Lu kan mengangkat anaknya, kenapa anaknya? Waktu anaknya kan sik cilik, sik baru umur sekitar 16 tahun. Soalnya Usama mergo ngerti bapaknya mari dipateni ana ing kono, lah iki menggebu-gebu. Iki politike Kanjeng Nabi koyo ngene-ngene iki lho sing dititeni. Oh, berarti tapi wong-wong enggak ngerti kenapa Usama. Usama kan waktu itu kayak menggebu-gebu ke bapaknya mari dipateni waktu nyerang Rono. Datane enggak ngerti dilokno. Tapi nyatane zaman Sayyidina Abu Bakar jadi presiden, Usama diterusno lan Usama iso ngalahno macem-macem mungsuh gara-gara menggebu-gebune kok bapake mari dipateni mungsuh mau. Niku ono kaitane jan ono hadis mau. Waimullah demi Allah. Insa temene kelakuan kana ono lah khalifan sapa Usama lah khalifan yektene lah kholikon yektene patut lil imarati mari dadi pimpinan. Wa ingkana wa insa temene kelakuan kana ono sapa Usama ikulah min ahabbana sektene luwes seneng senenge menungso ilaya munggu ingsun. Usama iku wong sing paling tak senengi awet cilik Usama dirambut Kanjeng Nabi. Wa in hadza wa in sak temene kelakuan ka wa in hadza ya sak temene iki lah Usama iku min ahabbinnas yen luwes seneng senenge menungso ilaya kedue ingsun mbak dahu sause abuhu ai zaidna mbak dahu ai bakda abuhu bakda abihi rupane zaid zaid wis mati ku. Mulko Maria Zaid mati kan Nabi merintah namanya penggantini Zaid yaitu anak Zaid yang diharani Usama. Anak Isa kolat dah kolam melebu alaya mara insun sopo ko ifun juru badi ko ifun itu sopo tukang badi jari Aisa wono tukang ramal teko-teko rene ngeramal lo kene. Wa nabi ta'i kanya nabi sallallahu alaihi wasallam syahidin aku nyakseni kanya nabi ngawasi yono juru badi tekorini bukan ramal ya. Wa Usama uta Usama bin Zaid wa Zaid wa Zaid bin Harisa mutoji'ani uturu karuni Zaid lan Usama pas uturu padahal gak kenal wa iku nek Zaid iku Usama iku anak Zaid. Usama sek cilik waktu itu. Fakola sobat Qaif inna hadil akdam saat menikilah delamaan mbak dua ikutai setengah hadil akdam min mbak jenis sungguh setengah iki mbak iki podo iki silas iki pak neki anak fasurah mongko bungah bidali kasbah monoko ulu sobat nabi wa ajabalan gawok kanya nabi huing wa ajabau lanyenengaken tong gawakaken apa zalik huing kanya nabi Fa'ah baro mongko nyeritani sapa Kanjeng Nabi kelawan dari Aisyah. Ing Aisyah iku tukang badhe kok ngerti ae. Kok ngerti nek iki anake ku pakne padahal iki gak tau kenal. Wa anha Aisyah annam ra'atan sak temene wong wedok mimbani mahzum. Syarakat iku nyolong sapa imra'ah cah wedok kok nyolongan. Faqalu mongko ngendika para sahabat manutai sopo iku yukan limu an-nabi fiha iku matur man laporan man an-nabi ingkanyanya fiha ingkan urusan imro'ah sopo sumani lapor kanyanya nabi iku termasuk orang besar wong itu si nyolongan man falam yastari urawani ahadun sopo wong suici ayu kalima ayantong laporno sopo ahadu ingkanyanya nabi kakno sumani laporno wong itu si nyolongan no orang besar. Fakal lama muka ngelapor nahu ing Kanjeng Nabi sapa Usama bin Zaid. Usama sing wani iki anak angkate Kanjeng Nabi sendiri blusak-blusak meleburin Kanjeng Nabi bebas. Fakala Kanjeng Nabi inna Bani Israel kana ikono Bani Israel kuidha saroko
nalikane nyolong fi dalam Bani Israil asyarif sapa mulya taruh kemau ninggal no Bani Israil ing syarif ojo kaya Bani Israil nek sing nyolong wong gede wong mulya gak wani ngapak-ngapakno. Tapi Islam gak begitu, gak peduli. Wa idza saraka nalikane nyolong fi main dalam Bani Israil ad-dhaifu sapa ngapes kota omong padha motong sapa Bani Israil ing dhaif. Tapi nek sing nyolong wong cilik dino-dino nyolong pitik diurusi. Tapi nek wong gede nyolong kebu pura-pura gak ngerti. Lamun kanat lamun ono Fatimah. Lamun ono sopo ayo cuk jopo ae rae sopo imro'ah iku Fatimah upamane sing nyolong mau Fatimah anakku dhewe latotok tuwe ten ngetok ing sunyata ing tangane Fatimah gak peduli ku anakku dhewe. Itulah kanya Nabi biyen an Usamah dari Usamah wong sing bolak balik dilem kanya Nabi Usamah bin Zaid anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ikono kanya Nabi ya aku ziku nyekel kanya Nabi Usamah wal Hasan lan Hasan putune dewi kaya kulu kanya Nabi Allahumma akhibbahuma ya Allah akhib mungkin nyenengi jenengan rumah yang Hasan lan Usamah fa ini sak temen yang ngisung ukhibuku cinta kulu huma yang Usamah lan Hasan. Hasan putune Usamah anak angkate. Usamah kok putu anak angkat Ong Zahid anak angkate kanjeng Nabi. Hai Usamah putu angkate kanjeng Nabi. Sing anake anak angkate kanjeng Nabi ku Ong Zahid. Nah duwe anak jenenge Usamah, dadi putu angkat. An Hafsah. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula ngendika kanjeng Nabi lah maring Hafsah. Putrine Sayyidina Umar ya bojone dhewe. Inna Abdullah sak temene Abdullah bin Umar ya. Rajulane niku wong lanang salihun kang bagus kelakuane. An Abi Darda annahu sak temene kelakuan jalasa ila jambihi iku lungguh ana sandinge Abu Darda sapa hulamun bocah lanang. Sapa hulam ai alqomah ono bocah lanang lungguh ana sandinge Abu Darda ya kok alqomah fi masjidin ing dalam siji ning masjid bisami ono negara Syria bahkan lan ono sapa hulam iku kok kala teman-teman ngucap sapa hulam Allahumma yassirli jalisan sholihan. Ya Allah mungkin gampang akan jenali datang kulo jalisan yang lelungguan sholihan kang bagus. Fakola Abu Darda miman songko endi songko sopo andau tai siro. Lu awak mungkin sopo cung tekondi. Kala ngucap sapa hulam ahli Kufah min ahli wul kula penduduk Kufah. Kala ngendika Abu Darda alaisa ana ta ora ana fikum setengah saking sampean kabeh sahibu sirri sapa wong kang ngerti rahasiane Kanjeng Nabi intele Kanjeng Nabi biyen sing ngerti rahasia-rahasia alladhi la ya'lam kang ora weruh ing sir sapa ghairu liyane sahibmu yakni ngarepno sapa Abu Darda Hudzaifah biyen intele Kanjeng Nabi Hudzaifah ibnu Yaman ibnu Jabir niku ngerti rahasia-rahasiane Kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa hulam balangi kula semerap Hudzaifah. Kala Abu Darda alaisa ono to ora ono fikum di antara kamu sekalian Kufah kono aladi sapa wong ajazahullah
ajaro kang nyelametaken ing aladi sapa Allah ala lisani nabihi melalui lisani nabi ing Allah minasyaiton songo setan ono wong sing dislametno Gusti Allah melalui lisani kanjeng nabi songo diduning setan yakni ngarepno sapa bidar tak sapa Ammarun Ammar bin Yasir. Ceritanya itu Ammar bin Yasir wong sing disiksa zaman sebubak ya agama Islam jadi kawula dituku Abu Bakar dibebasno. Nah, Ammar bin Yasir nek ceritane Bilal ku sambung. Kola ngendika sapa ulang nak balangke enten ten mriku. Kola sapa Abu Darda alaisa ono ta'arufikum setengah sae sira kabeh sohibu siwak. Wong kang anduweni siwak awis sarori utawa duweni rahasiane Kanjeng Nabi kola ngendika sapa Ghulam Balangi kola sapa Abu Darda kaifakana koyo opono sapa Abdullah ai Abdullah bin Mas'ud Abdullah pirang-pirang lho Abdullah bin Amr Abdullah bin Umar sapa Abdullah ai Abdullah ibn Mas'ud yakra umoco Abdullah walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla kala ngendika sapa ulang wadzakari wal unsa terusnya wadzakari wal unsa berarti ono hijining riwayat ikono tambahani wal laili idha yangsha wan nahari idha tajalla wadzakari wal unsa tapi nak lihat iyo wadzakari wal unsa ini gak ono kolang diko sopoh ulang mazala bi orang leren-leren bi ikono ingsun obha ulai mengkono-mengkono wadha karibal unsama hatta kadu sengko parek-parek yastan ziluni ansyain sami tuhu hatta kadu sengko parek-parek soporo sohabat yastan ziluni iku yastan ziluni melesetaken sopo sohabat yang ingsun nganggep nek aku salah ansyain sengko swiji-wiji sami itu kangkrung ingsun du ingsik min rasulillah sengko Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam An Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dikeli umatin tresna beng umat aminul tewong kang dipercaya wa imma aminana sak temene kepercayaan kita ayat wal umah eling-eling umat iku Abu Ubaidah ibnu Jarrah kan nabi ngendika kabeh umat duwe kepercayaan padahal sak durunge kejadian kepercayaanku Abu Ubaidah ibnu Jarrah temenan nalikane Umar jadi presiden Abu Ubaidah panglima perang sing gak ono sing iso ngandingi sing ngobrak ngabrik daerah Iran sampai teko Italia iku Ubaidah ibnu Jarrah jadi 15 tahun atau 20 tahun saat durung kejadian kanjeng Nabi cerita iki wonge 20 tahun lagi baru bukti Anil Barok kola roa itu ngipi ingsun ningali ingsun ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al Hasan lan Hasan bin Ali utai Hasan bin Ali ku ala ati keng atase pundake kanjeng Nabi aku roh kanjeng Nabi nggendong Hasan bin Ali waktu sek cilik ya kula ngendika sapa kanjeng Nabi Allahumma inni ya Allah saestune kula uhibbu cinta kula ing Hasan fa'akibamu kecinta wajinanku ing Hasan Hasan termasuk wali ni Gusti Allah wong saya dicintai Gusti Allah nah, ternyata
sing mateni Hasan sopo? Yo, balik mana putune Abu Sufyan. Waktu peristiwa Karbala, tapi dari anak turune Hasan lah iso nimbolo dadi wong Jawa. Wong Jawa iku anak turune Hasan, bukan Husain. Tapi yo ning aran Husain. Oh, sing dipateni Husaine dudu Hasane. Husain sing dipateni peristiwa Karbala kok keliru. Anak-anak sekolah lam yakun ora ana ahadun sapa suci Asbah bin Nabi kang luweh nyerupani Asbah minal Hasan ngutuli Hasan bin Ali. Rupane mirip Hasan bin Ali karo Kanjeng Nabi. Putune dewi Ani bin Umar wasa'alahu lantakon ibn Umar soporo julun wangnala alim mukhrimi songo menganai mas'alai wong ikhrom yak tulu kang mateni mukhrim adhu bapak ing lalr. Ibn Umar nanti wong ikhrom mateni lalr kek nopo. Fakuala mongko ngendiko sopa ibn Umar ahlul irok utai penduduk irok yas'alu natakon ahlul irok ane zubab songo mas alai lalr podoai wong irok yang unu takon mas alai lalr wakot kota aluan teman-teman mateni sopo ahlul irok ibnabnati Rasulullah ing anake putri ni Rasulullah wak anake putri ni Kanjeng Nabi Husain dipateni wong irok yo lah kok dadaan mas alai mateni lalr bila kok no koyo-koyo yang wong Irak itu kena walate biyen mergo mateni Sayyidina Husain itu wong Irak tapi saya kena Saddam Husain kena apa terus gak karu kabar kepanjangan dari susah ke susah macam-macam Irak oleh walate koyo-koyo biyen penduduk Irak lah sing mateni putri nih kan jenak apa putu nih kan jenak Nabi yang peristiwa Karbala biar nih wakot kola teman-teman ngediko sopok kan jenak Nabi huma utai Hasan Husain Royhana Taya iku dadi ambon-ambon ingsun minat dunia songo dunia maksud wong sing paling tak cintai nok dunia iku Hasan Husain putu nih dia padahal mbak wong irok dipateni diketok gulune dalam ngur tombak oyo yo yo sampai saiki dadi sejarah jelek nek wong irok kelakuane mateni putune Kanjeng Nabi dewi iki sampe kene walate paten-patenan sak kancane sampai gak ono titik-titike itu asline kena hukum karmane biyen terus irok tahu-tahu dipuateni mek wong ngoparne tartarnya oh iroh syarat-syarat mati kape no peristiwa zaman perang nonton guru Cina musuh Irak hati gak nontek-ntek ya. Ani bin Abbas kola domani ngerangkul ingin sun sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila sodri maring dadane Rasulullah wakola ngendika Rasulullah Allahumma alimhu ya Allah mungkin ngulangi jenengan kuing Ibnu Abbas al-hikmah tangi ilmu hikmah wafir wajah Allah ma'alimhul kitab mungkin ngulangi jenengan Ibnu Abbas ing kitab. Ibnu Abbas termasuk sahabat cilik sing pinter mereka didungak mukanya Nabi an anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam na'a ikun nyeritakno mati nyeritakno pati sapa kanjeng Nabi Zaid dan ing Zaid wa Ja'far lan Ja'far wa Ibnu Rawahah Ibnu Rawahah padahal kanjeng Nabi sahabat dulu ngerti waktu itu kanjeng Nabi nugasno ngoparane iku tentarane untuk nyerburin si jining daerah ya iku sing kongon mimpin iku Zaid mau bapaknya Usamah Zaid mati ganti Ja'far misalnya kan mati pisan ganti Ibnu Rawahah mati pisan terus ganti Khalid bin Walid ikut tanpa no perintah baru iso menang waktu takut sama teman-teman disi Allah hadis sumakwala kanya Nabi
fa'akhudha muka ngalap ha'ing royah, ha'ing gendiro, ha'ing royah hanem. Yakni ngarepno sopo Anas arroya ta'ing gendiro, sopo Saiful pedang min suyufilah songo pedangi Allah ay Khalid bin Walid. Kata fataha sehingga buka sopo Allah Gusti Allah alaihi mengalahno marang kufar liwat Khalid bin Walid. Asimuni Khalid bin Walid tadi Saifullah iku Kanjeng Nabi sendiri. An Abdillah ibnu Amr kala Abdillah sami itu kurungi ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul istaqri'ul Qur'an podo belajar sira kabeh Qur'an min arba'atin sanga wong papat iki sekretaris Kanjeng Nabi kabeh nyateti Qur'an. Siji min Abdillah bin Mas'ud fayabda' muka ngawiti Kanjeng Nabi kelan Abdullah bin Mas'ud nomor siji. Wasalim lo salim maula Abi Hudzafah wong kang den merdekakno Abi Hudzafah. Wa Ubayyin bin Ka'ab telu, wa Mu'adz bin Jabal papat kabeh sekretaris Kanjeng Nabi bagian nyatati Quran. Ana Aisyah anna sak temene Aisyah iku istaarat nyilih Aisyah min asma sanga asma ayune dhewe kilatatan ing kalung fahalakat mongko ilang apa kilada bolak-balik Aisyah kalung ilang kalung oleh nyilih yang ilang no. Fa arsala mongko utusan sapa Rasulullah nasan ing menungso min ashabi sanga sahabate Rasulullah fi talabian dalam dole ikilada dole itulah itulah i fa adrokat mongko nemoni hum ing ashab as-salatu apa sembahyang fa sholu mongko sembahyang sapa ashab biwir wudin tanpa wudu apa sembahyang gak ono banyu sampe sembahyang gadhe wudu gara-gara dole kalung ilang. Falamat atau nalikane nekani sapa sahabat sapa ashab an nabi ing Kanjeng Nabi syakau muka wadul wadul ashab dalika emung kono sholu biwir wudin ilai marang Kanjeng Nabi gara-gara dole kalung Kanjeng Nabi berarti sholat buat nonton buahnya sholat gak ada wudhu. Fana zalat mongko temurun apa ayat tayamum ayat kang kerang no tayamum buaru ayat tayamum medun. Terus Siti Aisyah ngendiko gara-gara kalungku hilang oleh barokah malih temurun ayat sing mulai tayamum. Sumadha karo mau kari-kari nerangno sopo rawi ing bagian hadis sekarini hadis makot takut sama teman-teman disi apa hadis fiki tapi tayamum. Ana isa kolat kana ono apa yaumu bu'as dinane perang bu'as yauman kodamahullah li rasulih yauman dino kodamah kang disi nahu ing yaum sopa Allah li rasulih maring utusaning Allah fakodima Rasulullah wakotif taroko ma'uhum fakodima mongko sobo Rasulullah mongko teko sobo Gusti Rasulullah wakotif taroko lan teman-teman opo sepak ma'uhum nekutnya oga ane kulisane gapatek ketoro fakotif taroko mala'uhum ta ma'uhum wakotif taroko mala'uhum wakutilat sarawatuhum wajarihi fakotima li rasuli fi dukulim fil islam fakotima rasulullah wakotif taroko teman-teman pecah belah mala'uhum sopa mulyo-mulyone ahli madinah wakutilat nasden pateni sarawatuhum sopo pilihan-pilihane wong ahli Madinah majuri kilam den catoni sopo sarawatuhum dadi asale Madinah iku pecah belah grup dadi loro ono khol azrot khozrot ono aus keperang gak leren-leren sampe wong mulya-mulyane wong pilihan-pilihan do mati gara-gara perang saudara terang bu'as
Fakot damahullah li rasulihi fi dhuhurim. Mongko nekakno hu ing yauman sapa Allah li rasulihi marang utusane Allah fi dhuhurim ing dalam lebune ahli Madinah fil islami ing dalam Islam. Gara-gara perang sing berkepanjangan turun pitu barono Islam malah dadi pendame. Malah rukun wong Madinah sing asale mungsuhan turun pitu mulai biyen. Dadi ana gunane kok umane gak geger gak mungkin iso rukun. Upamane gak ana Kanjeng Nabi mlebu rono gak mungkin iso rukun. Mungsuhan sampai kiamat ya. An Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lawalal hijrati lamun ora ana apa hijrah lakuntu kene ana ingsun kuminal ansor termasuk sahabat ansor. Upamane gak ana hijrah aku termasuk sahabat ansor. Maksudnya seneng banget Kanjeng Nabi ning sahabat ansor. Kanjeng Nabi termasuk muhajirin. Anil Barok kola kola Nabi sallallahu alaihi wasallam al ansoru utai sahabat ansor kula yuhibbuhum ora seneng huming ansor ila mukminun sop kejopo mukmin. Sopo sing cinta ansor berarti wong mukmin. Walaya buat lan ora sengit huming ansor ila munafikun kejopo munafik. Iki biyen dikedalil mek GP ansor ono no ae ansor-ansor jaman sahabat itu ansor GP ansor saiki iki pidato ya bare gerakan pemuda ansor la yuhibbuhum illa mu'minun wala yaghudum illa munafikun. Wahai para yang cinta gerakan pemuda ansor adalah kok iso dipleotno rene faman ahabba wa taisapane cinta manduming ansor ahabba moko cinta ing man sapa Allah wa man taisan abghadaku sengit manduming sahabat ansor abodo keting ku iman sapa Allah. Dah wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.